Kalau tidak gitu matang boro gedang boro keluarga sebatas siokoh ingga di kawas tinggal boro pengiring bangopiong saking keluarga agung bopo karsiman tala ibu inama sambun rawuh sebina balik kalau tidak matang boro gedang boro keluarga seketong siokoh ingga di kawas tinggal boro pengiring bangopiong saking keluarga agung bopo karsiman tala ibu inama sampun rawuh wadering papan baregahan wadering dalemipun Ibu Alfiah Wun. Kami beritahukan kepada Mas Dayu untuk bisa masuk ke dalam rumah. Sekali lagi Mas Dayu ada panggilan untuk bisa merapat ke kediaman Ibu Alfia. Rawuh hingga gaib kina matan kalau turin sugeng rawuh sugeng binarak watri papan paragahan ibu Alfia ye, ibu Alfia Rauh ingin jahat kita rapatan Satering ibon Tumi bodi diwi naji tumi deka di joro Watering injang budi kepadika tidak kena di joro panggih Binangan ten mitru toto cara adat jawi Bandingan lontoragen panyondro pawiwahan Kandiwosan bismillahirrahmanirrahim Bismillahi lawan nyebut asma Gusti Allah. Ar-Rahmani zat kang ngulas ing dalem donya lan akhirat, Ar-Rahim tur zat kang ngulas ing dalem akhirat bloko. Tidem. Permanem datanono sapaning walang salisik. Basan rono-rono taneba sami rono datang lumampah hingga kau biar sohabung suaraning Oh
kang biar soh abung suara ning pratunggo. Nganyut nganyut suara ning kukilo. Pating calengklang pating calengkling imbal gandio sang mandio rogo. Satu hukata pampan ingkang endah, satu hukata pampan ingkang edi ugi hanang semaken. Hananging boten gadya endah lan edining papan palegahan wonten dalemipun Ibu Ulfiah. Anggenipun sampun nidhaken darmaning asepuh amiwaha putra putrinipun ingkang asesilih anak ajeng Kolbi Amalia Sayyidatur Rahmah ingkang sampun kawula krama kaliyan jejaka dumaruna anenggih putra kakungipun Bapak Karsiman kala Ibu Inamah ingkang maring asma Dimas Bagus Muhammad Kikin Wahyudi. Ing pangajap ugi pinanganten sarimbit anggenipun lumban wonten ing alam ing kadiwasan saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fid dini wad dunya hatal jannah. Para rawuh ingkang dahat ing rumatan adicara panggih pinanganten miturut tata cara adat Jawi badhe kawiwitan lumampahing pinanganten kakung kairing kumandhang ing gending kebo biru. Pinarung swaraning gending kebo biru. Kawastina jengkaring temanten kakung saking Wisma Palermat. Katona diampia-dampia para kadang warga Wandawa samyo hangejap tindak ing putra temanten kakung pinanganten kakung sampun tumuju ing sangajenging wiworo sigra kacidhaken adi jero selajengipun nenggih adi jero silih kembar mayang sabaripun ning adi jero silih kembar mayang sigra kacidhaken adi jero sawatan gantal. Toyo-toyo hanjawat asto sinartan matur makaten menggah kawi jiling lisan assalamualaikum di waalaikumsalam kang mas sembah bekti kula iya di tak tompoh bektimu sumangga kang mas kalau turin dari agen adicara wonten ing enjang punika iya di sembah pun para rawuh enggang jahat kinrumatan sabaripun ning adi cara hanjawat asto sigra katidaken adi cara wiji dadi. Keparengo pinanganten kakung hangidak tigan wonten sangat jenging pinanganten kakung keparengo ngidak tigan ngantos pecah minangka sampun kabirat sedaya jalu pawestri pinanganten sarimbit sampun sah miturut kukuming agami ugi sampun sah miturut kukuming nagari. Selajengipun pinanganten kakung hanjunjung ingkang garwa suka pratanda bile pinanganten kakung badhe njunjung derajatipun ingkang garwa pinanganten sarimbit sampun katon jajar sumanding sigra katidhaken adi cara selajengipun nenggih adi cara unjukan tirta wening. Tirta wening kang kapundhut saking kendi pratala minangka linambaran weninging penggalih
Bopo, para ibu Alfiah kang tinuju hayu hayem hangayomi. Sawari purani ngadi coro unju antir toning sikro katida kenadi coro sinduran twin sindur binayung. Yang ada nesar ribet, kaos tinggal di bon kau budi gain sindur yang kang awan insetong soho reto. Sawatois kang Mas Dayu wonten sangat jenging pinanganten sarimbit ing ngarsa Suntulada. Pinanganten sarimbit wonten satengahing bapa gala ibu. Ing ngarsa Suntulada sawetawis ibu Alfiah wonten sawenging pinanganten sarimbit tuturi Handayani. Kanthi lon-lonan tumuju atring sasana rinengga bapa dalah ibu anggenya hanyur pinanganten sarimbit sinambi hanyur mring Gusti ingkang murbeng dumadi. Mugia pinanganten sarimbit anggenipun lelumban wonten ing alam ingkang diwasan saketa dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah fiddini wad dunya hatal jannah. Pinanganten sarimbit kaos tinggal endah busanane pating kalebiar pating calorot kadya kartika kang kasorot sunaring Bagaskara. Kanthi lon-lonan kang Mas Dayu anjindur pinanganten sarimbit tumuju atring sasana rinengga ya dampar kencana. Sinambi hanyun mring Gusti ingkang murbeng dumadi. Mugia pinanganten sarimbit anggenipun lumban wonten ing alam ingkang diwasan tansah pinaringan kabergan saking Gusti Kang Maha Wikat. Pinanganten sarimbit sampun tumuju dening sang ajenging wiworo sigra katidaken adi cara selajengipun meninggih adi cara pangkon timbang. Mas Dayu duduk di tengah, ibunya berdiri, Bu Alfiah berdiri saja. Yeah. Mas Kikin duduk di sebelah kanan. Nggih, kanan kaki Mas. Sebelah kanan nggih. Para rawuh ingkang jahat kinurmatan rikalingan punika dipun wastani adi cara pangkon tindak. Ibu nyuwun pirsa mring bapa aboten sing endina.
aboti ya podoa ibu. Abi teges bopo tala ibu mboten badih ban sindih ban siladan. Anginipun badih hanggulah wentah pinanganten saripit. Selajengipun badih katidaken adi coro tanem jeruh. Mas Dayu menghadap ke manten. Mundur mas. Gih. Sinar tanah matur mekaten menggah kawijiling lisan adiku saoron sira karo lungguh ning wapan kamulyan kene ya nggih ya nduk iki biyen sing lungguh ning kene ya aku karo ibumu sembah nuwun kang mas para rawuh ingkang dahat kinurmatan selajengipun badhe katindakaken adi cara kacar kucur. Mbaknya duduknya agak serem. Serem. Nggih. Selajengipun pinanganten sarimbit badhe nidakaken adi cara kacar kucur. Kepareng ngodi Mas Bagus Muhammad Kikin Wahyudi anu tak dono kaya wehing pakerti. Dono kaya wehing pakerti ingkang arupi was-wasan ugi arto receh. Minangka tanggel jawabipun pinanganten kakung saparipunaning hamengku garwa. Kaos tinggal dotan mare belangge nyohanampi peparingipun ingkang garwa Nimas Ayu Kolbi Amaliyah Sayyidatur Rahmah. Badhe dados garwa ingkang tansah hanengenaken pangati-ati geni setiti lan nastiti. Selajengipun dono kaya wehing pakerti badhe katetepaken mring bapa dalak ibu. Bapa dalak ibu dono kaya wehing pakerti menika kula titipaken mring panjenengan. Yah nak tak trimo titipanmu. Muga-muga sira karo oleh rejeki kang tansah barokah ya. Sembah nuwun bapak, sembah nuwun ibu. Para rawuh ingkang dahat kinurmatan sawaripunaning adi cara kacara kucur sigra katindakaken adi cara kembul bujana kalajengaken unjuk andir tawening. Selajengipun ngeroso pinanganten sarimbit samyohan dulang ingkang garwa setunggal bapa setunggal. Mbaknya yang pegang piring dulu. Nggih. Mbak Amaliyah yang pegang piring dulu. Nggih. Dipegang tangan dua enggak apa-apa, Mbak. Dipegang tangan dua, nggih. Ojo akeh-akeh Mas bulukane, Mas. Kamdiwasan bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Selajengipun ngeroso Nimas Ayu Kalbi Amaliyah Sayyidatur Rahmah andulang ingkang garwa setunggal bapa setunggal. Ugi kamdiwasan bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Mugi sedaya rejeki engkang dipun peroleh pinanganten sarimbit saged tetes rejeki engkang tansah barokah. Eh aja ngono Mas Kualik, Mas Lahiyah itu benar. Nggih. Selajengipun pinanganten sarimbit tidak akan nadi cara unjuk antir tawon ingkang kapundhut saking degan kang awoh sepisan ing pangajab. Mugia pinanganten sarimbit enggal pinaringan putra ingkang saged migunani tumrap agama nusa bangsa lan budaya. Bapak Ibu besan bisa bersiap diri. Sekali lagi Bapak Ibu besan bisa bersiap diri. Para rawuh ingkang dahat kinurmatan.
para rawuh ingkang kedah wonten sabaripun ing adi jero kembul bujana kalajengaken unjuk antir tawening selajengipun badhe ing kadidayaken adi jero papak besan. Monggo Bapak Ibu besan atau yang mewakili dari orang tua Mas Muhammad Kikin Wahyudi. Para rawuh ingkang jahat kinurmatan selajengipun kersa Ibu Ulfiah telah kateng pesanipun Hanjawat Asto. Para rawuh ingkang dhaet kinumatan selajengipun badhe kadidayaken adi cara sungkem pangabekten sabaripunaning adi cara papak besan sampun tumuju wonten ing sasana pawiwahan dampar kencana. Para rawuh ingkang dhaet kinumatan pinanganten sarimbit badhe nyuwun tambahipun berkah pangestu mring bapa dalah ibu. Ibu panjenengan minangka pasukapan kula, ibu kula nyuwun tambahipun berkah pangestu. Yah anakku, tak pangestoni anggonmu bebrayan nak, muga-muga apa kang dadi kabeh penggayuhmu kasembatan dening Gusti ingkang murubeng itu mati. Yah nak, sembah nuwun ibu. Sampun selajengipun ngeroso Nimas Ayu Kolbi Amalia nyuwun tambahipun berkah pangestu mring Kanjeng Bapa sinar tan matur mekaten menggah kawijiling lisan. Bapa kula Kanjeng ku wonten sangajenging panjenengan nyuwun tambahipun berkah pangestu Bapa. Iya anakku, tak pangestoni anggonmu bebrayan nak, muga-muga kang dadi kabeh penggayuhmu kasembatan dening Gusti ingkang murbeng dumadi. Aja nganti tinggal perintah Gusti, aja nganti tinggal perintah salat ya anakku. Sing banget tak tresnani sembah luwung Bapa. Selajengipun ngeroso pinanganten sarimbit, nyuwun tambahipun berkah pangestu mring Bapa karsiman dalah ibu Inamah. Sinar tan matur mekaten megah kawijiling lisan. Bapa, kula nyuwun tambahipun berkah pangestu Bapa. Iya anakku, iya adikku, tak pangestani anggonmu bebrayan kanthi waosan donga barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Sembah nuwun Bapa. Sampun selajengipun ngeroso Dimas Bagus Muhammad Kikin Wahyudi nyuwun tambahipun berkah pangestu mring Kanjeng Ibu sinar pan matur mekaten menggah kawijiling lisan. Ibu kula nyuwun tambahipun berkah pangestu. Pangapunten ngantos wekdal menika kula dereng saged ambales punapa-punapa ibu. Anakku, adikku sing banget tak tresna. Ibu karo bapak ora njaluk balesan apa-apa ning pesene ibu karo bapak sing pinter leh mbangun keluarga. Jok nganti tinggal perintah Gusti ngono. Jok nganti tinggal perintah salat sebab iku sing iso ndadekno keluargamu ayem langgeng tentrem. Tak dong ana ngantos suwargenipun Gusti Allah. Sembah luwun ibu. Para rawuh ingkang dhaet kinurmatan mekaten kula wadhijara panggih miturut tata cara adat Jawi sampun kadidayaken kanthi lancar gangsar nir ing sambikala.